Tak ditinggal takbiran keliling. Ya wis, rapopo tok. Nyusul wae geso. Gundulmu kuwi, Dik. Apa arep mangkat takbiran tekan jam 3 esok. Lah nek derani mbalang gugah sahur. Ya cilak. Wis aja ngemeng wae. Sing kerja iki tangane, dudu lambemu semprul. Biangane. Nek ngene iki ae dhewe telat. Wes, mending ngumpulke masa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahi alham. Kowe lagi apa? Lagi maling. Benerah, mesti lagi gak bener ngopo kuwi, kowe tok jan. Wes, seluruh kenyut kowe iki. Takbiranmu mlaku. Alah, eman sikilmu to. Wah, teman tuh yang numpak Umar sikil. Gak tau Umar sikil? Nah, Umar sikil tuh tenaga Mas Birawan plus kambing. Wah, jadi tau kuat perkasa. Ngono. Ngerti? Wah, sini-sini baik. Numpak pajeruku, panas diperluk. Gak panas sikilmu, singkleh, mergo melaku aduh. Lu pajeruku yuk, melu yuk. Ya, stok ini obolku tolong gak ada sih. Ancari takbiran. Eits. Nek pengen melu numpak mobil iki kudu ngewangi ngehiasi mobil iki. Oh, ngono to. Coba tak nulis. Wah, iki opo, guys? Sepene ra mengene. Ngono to. Wis ana drum, ora ana gong, ora ana gitar. Piye wis ngira? Wah, gak aku. Duh. Ono ne iki tok, duh. Oh, ngono to. Ya wis, yen ngono aku nduwe kanca sing sugih, wis nduwe band. Wah. Alatnya lengkap, gitar, keyboard, drum, wes lengkap wae, wes beres. Iya. Yo, mung kowe aja kabur yo. Wah, ora di, ora kabur. Gua apa kabur? Wah, sepeda yang kiri mantul ambil kabur, balas dan kiri. Wah, gak aku kabur. Wah, iki jos iki. Ora kalah banter karo liyane. Menurut ya tok. Wah, pas ki. Tambah tenagane. Wis saiki kancamu dijak kabeh wae takbiran. Nek sadurunge ala diwapat tos sik jancuk iki. Aku gak dikei dialog karo sing gawe cerita. Lah ngene, lha kowe mune kudu njak jancuk wae. Wis, ngene wae. Wes apa yang mana kalau sih? Lari sih. Yo. Sabar ya. Satu, dua, tiga. Satu kita teguh, berempat kita laju. Aku tak takon ro kowe. Lah iki ana sik iso nyetir mobil ora? Wah, aku ora iso tok. Yen kowe pede iso nyetir ora? Wah, aku ora iso, Bro. Aku ya ora iso, Rek. Wah. Duh. Lah tiwas
cepak-cepak ngene kasih do mangkat takbiran ki. Lah iki nyetu apa montor suruh wae piye? Piye setuju ora? Lah badang yo ya, nyupir. Terus piye iki apa? Yo mes, tibake nek ngono aku tak golek supirku sik. Oh, kowe ndek kenalan kok supir. Ono. Oh, belum coba tak ono. Syukur bisa nyetir mobil. Oh, iki mobilku pas jero pickup. Yo panjen iki mobilnya kok rasane nyetir, aku biasa nyetir. Terus piye iki? Kok apa disuruh ngram-ngrame kok aku yo. Yo wes kowe ndek kenalan supir. Oh. Jono. Wes. Wah. Sopir pribadiku stesen ora iso. Golek sopir nang ndi? Wong kok ora perfek. Ngono apa, Pak? Lah kula deleng, lah saya lihat bapak ki niki napa kok sikile panjal-panjal bae karo tanu tak-tak nyetir mobil. Lah mboten napa-napa, Pak. Napa sakit napa to mriki? Mboten kula niki nembe gatel. Maksudnya niki gatel mboten anu suwe nyupir. Kula niki pas cilik anu dadi pembalap. Nyupir pesawat. Nggih, Pak. Lah, berarti jenengan iki supire jet tempur. Nggih. Nggih, apa niku jet kulat RC80 nika? Suzuki RC cepet. Oh, kendaraan udah kali. Wah, iso ngono. Pilote rodo. Enten napa, Pak? Lah, kula niki nak ngeten, nggih. Nggih. Kula niku badhe riyo-riyo takbiran kali lare. Nggih. Lah, pikep kula niku mboten nang supire Kang Asmo sinten, Pak? Kula Arif. Lah, nggih. Lah pajero pikep kula niku mboten nang supire. Oh, lah terus pripun? Tak griya nganggur. Nggih. Lah monggo lare kula dijak sareng mubeng takbiran. Niki sih dari das pundi, Pak? Yo. Lah, sami sareng. Oh, nggih. Pak Arif. Yo, Pak Arif. Coba. Ki brinte. Lah kita mriki lek. Oh, mriki, Pak. Mriki nggih mriko. Mobile ta mriko. Niki kula sopir sampean nggih. Ki brinte sing kepengin bilabonge panto. Nggih. Lah niki kula sing nyopir sampean maluji. Lah, iki lho. Aku wis nemu supire. Bajilat. Hey. Kowe yakin iki supire? Yen aku ndelok bapake sesuk bodoh isu-isu mlebu ning rumah sakit. Wis aman. Iki supir kendang ora mlaku mobil takbiran dino iki. Yo Bobo, munggah do mangkat yo. Ayo Pak Arif. Yo. Supir. Iki. Lah iki. Jan, cuk goblok iki ora ana lawange. Oh ini ya. Iya. Iya. Bensin entek. Bensin entek. Tenan. Sorry Pak Suryo. Apa kok kabeh sabar. Kok bensin entek to, Pak. Sorry Pak ya, sorry ya. Menurut yang delok pawaan iki di dhuwur. Wah, iki mesti dhisik matan publik Indonesia. Wah, bener to, Pak. Oh, iya. Saya kira tak kira Pak Ira saja juga, juga bensin tak toh. Oh, ngono toh. Wah, iya kayak yang itu. Ancene jan, cuk. Pir, iya Pir, iki peralatan wis siap kok, tinggal let's go. Wah, nota. Iya, ada solusinya orang. Pir, Allah. Yo,
Ayo, ayo.